acara kemana itu? Kita? Luwai pejabat aku sampai ini loh. Sorry nawang yuk terus saya. Iya, aku sampai kapan lo dangwe aku kelen. Wong nek ditakoki kok penggaweane ra cetho, tapi acarane luwai pejabat iyo. Iyo. Penggawean ra cetho ya. Penggawean ra cetho. Kene iki kok nek natap wong iki ya rada isin. Assalamualaikum. Bukan ribut-ribut. Aduh, Pak. Ngapunten. Kok
beli wengi nek bagi wayah ngapunten kobre wengi le wong dolan kobre wengi ora niat iki setengah niat kursine sing endi sing tak lingge iki kursi bupati kabeh iki bupati urung meh ruang kerjane iki sejatine wis singgasanane Pak Mul. Tapi ya, mohon maaf ya bengi-bengi ya. Iya, enggak apa-apa Pak Mul. Tadi saya tuh bejo bejinan. Saya bilang Mas Jan, wis salah. Los wae. Kuarani ngono. Kebetulan kok ya terang. Kemarin hujan kok ya. Pak Mul, kuwi nanti kasih tas lagi. Nanti masa sore. Oh yang ini saya sore. Ya, baru dari masjid tadi. Jam 9:30. Dek mau pikirnya main gawe mobil, cuman kok jalanannya ruam ya Pak? Rame. Rame ini. Cepus rame itu. Iyo. Wis rame wong Bang Jo wis sampai ngantri sak deret-deret ngono. Terus pikir wis sepeda motorane ben cepet ngono. Iya, sepeda motor cepet. Iya. Sepeda motor cepet tapi iki mau angene wis angin udan iki. Ya udan sing kono enek kilat-kilat jauh dari sana. Lebaran iki kan kurang mikir. Lah iki kok Pak Mul iki nenggene Kudus apa nenggene Solo apa? Rencana no ke Trenggalek. Trenggalek dulu. Karanganyar. Ya itu ada tamu. Solo. Monggo. Pak. Lho Pak Mul kok mendengar Pak Pung kita mau di sana aja rindik-rindik pada alon-alon. Dengar kita mantul suara nih. Pak Mul ini punya mata batin. Oh. Ya pasti. Ngoten nggih? Iya. Mata batin. Ini iya. Iya, siapa ini? Kok mantul jelas aku. Yen boten tepang iku anu nggih. Boten kertos yen Pak Mul niku gadah mata batin nggih. Soale kita serius tenan lho. Tenan kok. Termasuk Pak Mul iki ketularan guyu-guyu saka awak kene lho. Betul. Nggih, nggih. Mohon nggih mendeng. Dinas, yen Pak Mul niku dinas. Garis lurus dinas, nggih. Acara kemana aja? Kita. Halah Pak Mul, acarane ngluwe pejabat. Ngluwe pejabat sampe ngene lho. Esuk dino wong yo terus. Iya, aku sampe kapan lho dangwe aku kekelen. Oh, nek ditakoki kok penggaweane ra cetha, tapi acarane ora bener. Iya. Penggawean ra cetha ya? Penggawean ra cetha, Pak. Nek iki kok nek natap wong iki ya rada isin soalé penggawean ra cetha. Tapi acarane luwih pejabat ngono. Nggih. Wah, kok macak sok sibuk ngono ya? Nggih. Ramah taman. Saya banyak kenalan, banyak teman. Nek ora dikenali kene ku malah ngenes sih, Pak. Malah ngenes. Nek ngenes malah ndang cepet mati, Pak. Iya. Nek ini kan terhibur. Hiburan murah iki lho, Pak. Hiburan murah ya ketemu wong ya, Pak. Hiburan murah bahagia gratis. Kurang seminggu aja dibuka sih. Niki lho, nak mate diminum aja niki lho. Niki lho. Kepengin ini malahan. Kepengin ini. Jangan itu enggak usah.
Wong iki wong iki sengaja tekone bengi ben disugoi kok, Pak Mul. Nek tekone awan kan ora disugoi, Pak Mul. Ngono. Oh nggih, iya. Nek tekone bengi kan disugoi, Pak Mul. Iya. Ngono. Ngurang pamit ini kaget. Bikin rame pokoknya, dibikin rame. Padahal dia tiang. Buka ya eman-eman. Sudah dibuka itu eman-eman kalau ndak di. Enggak eman-eman nek ora dicuwil. Gitu lho. Kula nyuwun pamit. Saya juga mengucapkan banyak. Oke lho delok bumul kae bingung kreseke delok lho. Kandani yo ngono. Penting sebenarnya wong dikong lungguh toke ra gelem bingung mesti ngono. Oh minyak dhewe ngilang dari tempat duduknya. Ini kan beda rasa. Nek gak bes gak koper Pak. Ini berikutnya. Sing ngenteni pasien berikutnya. Sorry ya Mas. Tenaga tukang ini ya pinter. Listrik bisa, las, elektro. Serba bisa. Lha kuwi to nek nyebutno tukang piye kuwi? Tukang. Serba bisa ini. Oke, terima kasih Pak Mul, Bu Mul. Halo ya Mas ya. Ayo Mas ya. Ya, terawih. Nggih, matur sembah nuwun. Pak Napi. Iya. Saya pernah dengar nama Pak Napi. Oh, nggih. Pokoknya angger dengere sing depane kantor polisi. Kantor polisi Cepu. Ya. Wes ijol-ijolan tenan ya. Ijol-ijolan. Ijol-ijolan tenan.